akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lila dadi korban dicegal kono kene sebab belani rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Asoy sabar iku ora ana watese. Yen ana watese tegese ora sabar. Leres. Ngono wae kok repot. Leres. Rungono 3 taun nggonmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen.